Nyuri telepon genggam. Tore sini sampean. Slamet. Sampean lurah lho. Nek gak ono buktine aja ngomong sak enak lho. Sodok ndelos ora. Lewat tangan kok, Bos. Bos. Tore sini sampean. Dari sapa? Slamet. Ya apa sampean jarine? Lapor jare HP-ne tolong terobos. Ngomong ngono sampean. Iya. Nggih. Nggih. Nyolong tak gak? Nggih. Lak nyolong sih. Nggih. Ha ngono ae mesti tambah cicil. Batok udelmu kan kok. Ada guyu. Kendelone bolong. Lho. Halo kok. Lho kok putih kula. Kan dulu sora kan. Ya lanjut to, Nek. Kene. Bancaan, urusan. Soal bancaan pribadimu tapi ki urusan perlu ditegakno. Kon gak usume Niki ngeten. jual beli hukum mafia. Aja sampe desane dhewe ku elek perkara ngene iki. Masalah dhewe wis elek tapi ya aja temen-temen elek. Nyocok kancane nggo. Ngeten Pak Lurah. Kon ndelok aku lurah elek ta apik? Elek. Nggih. Aku dipilih rakyat lho. Nggih. Nek aku elek gak ora dipilih, takon rakyatku. Lurah elek ta apik? Elek. Kok mbok pilih? Elek lah rupane. Nggih. Sing penting kinerjane. Nggih. Deloken taun ben karo taun saiki. Nggih. Dalan kene wis tak paping. Nggih. Seprapat. Seprapat ngarep tok. Insyaallah tahun ngarep. Rata nggih. Lho, lemen. Buat napa-napa Pak Lurah. Mat, Nggih. iki nyolong. Nggih. Apa bener kau nyolong HP-ne Slamet? Nggih, kula akoni, Pak. Nek ngono bukan di sini tempatnya. Pundi? Di kantor Sulipi. Kantor Sanusi. Sing jelas. Kantor Sapi. Kantor polisi. Iya kantor polisi goblok. Ngeten Pak Lurah. Masalah urusan nggih urusan. Iya. Sarene kula niki kan ulang tahun, Ulang tahun iki. termasuk bancaan. Oh iya. Nah. Wong urip niku nggene alam donya sing digoleki napa sih? Sandang kelawan pangan. Sandang pun gawe kabeh. Wis, Niki enten pangan. panganan minangka Minangka rejeki sinten sing nolak panganan padha kali nolak Rejeki. rejeki situ ae. Sandang pangan sing digoleki wong urip. nggih. Sandang wis duwe. Ah, Saiki ana panganan. ah, Panganan minangka rejeki. nek ditolak berarti nolak Rejeki. rezeki. Iya. Ulang tahun.